Ini. Kok sedruk ini? Toyota Kijang. Nah, Toyota Kijang. Mobil Toyota. Mobil Toyota Kijang. Kijang. Ono mobil sing ora tau banter, ora tau menang nek balapan apa? Suzuki Carry. Suzuki Carry. Mergo Carry-ne apa mergo cilike? Carry. Oh, Carry. Basa kene. Ono mobil sing ngerti rintangan. Oh, mobil apa? Pak Jero. Pak Jero. Lah kuwi maune asline Pak Jero. Yo adaptasi karo bahasa Indonesia. Pak kene, Pak Jero. Ono mobil sing medeni. Sok calone kuwi duwe kuwi. Apa? Nissan. Nissan kuwi kuburan ya. Lah yo kaya ana mobil Nissan. Enek, enek. Kuwi tiru kene yo. Mergo Indonesia